ingkang badhe sowan ngaturaken seketalipun wonten duo sinden Klaten wonten Mbak Ayu Princess Aprilia saha Mbak Ayu Mimin Onggo iki sugeng. Dedek Inces. Iya masih. Dedek Inces sehat hari ini. Alhamdulillah sehat. Sehat. Sehat walafiat. Alhamdulillah. Iki Mbak Yuku. Lah Mbak Yuku, Mbak Mimin. Sehat Mbak Yu? Sehat, pipi sing lancar. Wah, sing penting kuwi. Soale nek tuwa ya langane nggih to kadang oleh. Lah. Mangan enak lho, nyandang apik nek kuwi ora lancar ya pengaruh Lah. to, Mas. Nggih, monggo Mbak. Nyarengnya bicara foto Keluarga. antrine. Antrine. Nggih. Sing marang-marang suanik mau Mas Joko Suryo sing ganteng. Sing ganteng. Sing cantik ya wis. Mbak Citra, Mbak Mira. Sing cantik saiki sing suan sing menarik. Sing menarik. Monggo Dek Inces Mbak Ayu, Iya. Mbak Mimin. Dikasih lagu spesial untuk teman-teman berdua. Lagunya apa sayangku cintaku? Sing kowe apal wae lho. Nek kowe apal kok aku sirkoso. Lagunya Cintamu. Oh, baik. Warga saking Sedayu Tulung nggih menika nggih. Engko gandeng kula awan kosong tak sowan ning Tulung sisan ae ra apa-apa nggih. Tuk loro karone. Nggih. Empek-empek. Empek-empek. PP apa ngono kan? Empek-empek. Bersama Sukipan Musik tentunya. Nanti kalau udah selesai foto tale, wes sobo. Oh iya, itu jalan-jalan. Iya. Lah bapak-bapak ngerti kok anu lho cantik banget. Oh nggih, makanya Iya.
banget ya napa, Lek? Mbak ibu-ibu, bapak-bapak, Mbak, nek cantiknya secara cantik kowe, tapi kok nyenengke Mbak Mimin yo. Lek nyenengke mergane jenggotku kuwi lho, Lek. Lek kira ora resik. Nek gue pacaran seneng karo Mbak Apri nek gue pacaran, tapi nek gue urip beberan kok milih Mbak Mimin ya kayak sabar, gemati, sayang karo wong tuwa, serawunge apik. Lho, wong lanang milih kowe ora salah. Ora salah. Mergane umsum rendeng benake gendeng iso. Oh. Lho, menek wit kambil iso. Oh, blandong kayu ya bako. Nah, kok gawe jogangan iso, dileboni dhewe. Oh ya udah dali kabeh. Sehat selalu ngapareng rawuh, mugi sih kadarman panjenengan panjulung donga panjenengan dayani dumateng termanten sarembet ingkang katemben kapahargya. Ya, ini besan saking Sedayu, Tulung. Alhamdulillah ya nak. Piye Lek iki sak lagu kas ya? Sak lagune no emang-emang 12 juta kok bersetugel. Lek kok diandani ket bar subuh lah. 12 juta ora ngemut diesel ya kok senengane. Lho, atas umur 50 tahun nggih Pak, ijak kimplah-kimplah kaya duduh gule nek wong atine ra resik lho. Kan saiki akeh cah nom-nom raine sedongos-dongos, soalnya pikirane buruk grangsang. Bener-bener gur cekot sopi. Ora gagas bojone nek golek duit apa ora. Mimin kae rayu ning setiti iso dadi daringan, ayu kae gur Afrika gur entek sertifikat. Lah mbok kira aku rayap kok sertifikat. Netes 30.000 alhamdulillah. Ya lumayan nggo suntik kabeh. Nggo nyepaki jaran sesuk. Iki engko nggo tuku bayem. Iki nggo tuku kerupuk, besok nggo nyangoni anak sekolah lho ijak nyelengi 5.000 lho ngono. 30.000 mbok pilih nggo tuku kotang. Apa? Nggo ngadahi cengel. Sing salah yo aku kok, Pri. Lah apa? Lah susune kudune ngombani bayi. Lah tanggaku barang nempel ya karo tangga ya monggo Mas. Kok ndak darani apa? Anu le apa le wong kok cekel men. Gur kulit do kulit mati ya bosoke aku ya wis apa. Aja kaya ngono kowe. Karo Lek, piye? Rene tak kandhani. Apa nang sing ngersake aku? Gandeng sliramu kira ditanggap kalih Lek Merajak, Pak Merajak ingkang mengkugati. Lho. Nika nanggepen kalian kula. Heeh, Pak Merajak iki sing kono. Lah iki kowe salaman sik karo Pak Merajak. Lah iki nunggu rombongan foto mandap. Lho, yo saiki sliramu Sik, salaman. Sing kene. sekedap. Lah, Sik to. lho Muhammad Deni bocah to kowe. Wah, wis jan. Iki penyanyi apa jenglot ini? Sik to Prit, dadi wong wedok rong jamir kasane kok ngene. Gus ta. Oh, biasane ngarite kok gelungen. Lah kowe iki sing nyanyi aku MC kok Mas. Sis Abimanyu kok Mas. Joko Suryo kok kon gelungang. Lho, iki kok gregeli ngono to. 50 tahun lho. Iki Pak Merajak, iki Bu Marsini lho. Matur sembah nuwun Pak Merajak. Bu Marsini sampun nimbali Mbak Mimin. Menika gandeng katuran jumeneng riyen Lek Merajak. Lah, menika gandeng sampun nimbali Mbak Mimin. Nyenengke tangga teparo. Heeh, Lek Merajak menika angsal hadiah saking Mbak Mimin. Aja dhuwit lho, nek dhuwit wis turah-turah. Ora, hadiahipun dicium Mbak Mimin. Loh, dicium ki mati dua versi lho. Ada pikiranmu buruk, pikiran dicium ki mati dua versi. Cium karena nafsu, apa cium karena ngeraketke pas seduluran. Lah aku sing ngeraketke pas seduluran kuwi mau. Ben saya raket, wis sesuk dadi mantune Lek Merajak. Arep etuk Ipan kowe. Ipan kene iki. Ya Allah, agak krungu jenenge Ipane rahimku langsung keram lho. Agak krungu. Wong edan. Matur nuwun nggih Lek Merajak. Sembah nuwun Bapak. Lah, sehat turah selalu. ngarep cukup buri, cukup ngarep turah buri. Iya. Ora ndek utang, sing penting lan sing baku temanten sarimbit mangya bagya mulya. Amin. Menawi Pak Ustad sakinah mawaddah warahmah. Kula jeng nyangoni sithik mawon. Apa Lek? Sangune wong omah-omah telu. Telung apa? Telung on. Siji, Sregepo takon. loro. Budayane Sedayu piye, budayane Melandang piye? Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. On ping pindho. Nomor loro, telaten ana nggonmu ning pawon. Apa kuwi Jadi tegese? sak leker gendonge nggon rumah tangga aib bojo kekurangane bojo lan sak putri ditutup rapet-rapet jangan diceritakan kepada siapapun sing diarani mikul dhuwur mendem jero ngaten nika. Ya, sing on ping telu. Siji takon, loro pawon, nomor telu sregepono nggonmu kelon. Kuwi rasa diajari do pinter. Lah soalnya
salah satu kunci kesuksesan rumah tangga ya kuwi Kak. Sing korjen kuwi nek karo aku nek ora tak ipuk sik ngono. Piye Mas? Selamat. Lek men kaya apa? Kaya pare. Kok kowe pare. Sama bakul sayur lho. Anu foto sayang foto. Selamat buat Mas Alek karo Ari. Mbak Ari karo Mas Alek. Mbak Ari iki nek karo kowe sepantaran apa adik kelas? Adikno. Lah kowe kok ayu kok ora nang rapi-rapi ya, Bri? Lah ngenteni sik no. Ngenteni sing gelem. Suaranya gini, soalnya saya gadis bertitit. Ya ora apa-apa lho, prasaja. Lho kan tatane lho. Selamat. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Gelang ali-ali. Ayo Kusuma Wijaya Kusuma Wijaya ya Allah. Turut mburi Lek. Iki fanmu akeh gulo ning Bentaro. Lah aku tekan kono. Kok Farisasku metu kabeh. Mbak Mimin matur nuwun. Terima Jam balase mangke nggih Mas bar menika nggih. Sabar nggih. Mungkin Pak D panjenengan mungkin dicaosi nggih. Kalih rondo kempli punya namine sinten Mas? Kempo. Sampun krama dereng sudah menikah belum? Dereng ping 3. Oh jodohmu. Matur nuwun. Anjir matur nuwun. Lajengaken adicara rumiyin. Anjir kalau wonten pamuritan napa jambu alas nggih mangke saged katur setunggal boga sawiji nyuwun pangapunten kepareng matur pandengar sanipun para sesepuh bini sepuh sumrambah Bapak Ibu para tamu ingkang sampun kepareng rawuh nggih kadang-kadang saking Sukipan Musik sowan ngaturaken suku libur paripurna badhe kasih gek sawetawis nggih menika tasih wonten urut rerencaning titi laksana ingkang badhe kalambahan awit saking menika sastra kula suwun malih menika kepareng badhe nglajengaken menggah urut rerencaning titi laksana ingkang sampun karancang karacik karinumpaka dening kula wangsa. Bapak Ibu, Tolong pilihkan yang gadis, yang masih gadis ya. yang masih gadis sing dilirik jeragane. Yuk. Ceng Apri. Oh, maunya sama Jeng Apri. Oh, yang masih Sing cek gadis kok. Mau iki pengennya karo Dek Apri kok ya. Nah. Sepisan malih Bapak Ibu ingkang dereng foto, keluarga ageng Bapak Ibu ingkang mampir ya. monggo. Kasumanggaken. Sinambi midhangetaken tembang yang badhe katur wonten katresnan sejati Dek Inces. Serah Oke, Mas ya. Jaka Surya. wis kaya karo putune. Ya. Terima kasih, Mas. Nggih, Dibalik kehebohan manten apa? Kakung. manten kakung Loh, mau wis meling, wis meling. meh nyanyi. Oh, manten kakung meh nyanyi. Cocok lah. Lagunya Iya. sudah dibocori belum? Kesayangan. Kesayangan Mas Alek. Nah, habis foto kersane nyanyi lagu kesayangan dulu. Siap, disiapkan teman-teman dari Sukipan. Monggo kesayangan ini Mas Manten yang mau nyanyi. Iya. Oke, no. Lah. Nyanyi karo joget jarene nggo pemanasan, kok ndak kecetit ngono. Ngoten Mas Alek nggih, ready nggih? Ready nggih? Ready. Oh iya, habis foto. Yakin? Ini, mic-nya, mic. Minta tolong Kang Masku, nggih. Nah, Kesayangan. Tadi Kesayangan. juga ada bocoran Mas Manten yo meh nyanyi. Mas Nggih. yo lah. Ya udah, lek men. Lek iki men. Mas Alek pengen nyanyi lagu kesayangan. Kesayangan. Oke, cocok. Lagu kesayangan ciptaannya Ki Bagong Darmono. Iya. Pancen nek karo aku ya layak disayang. Nek kaya kowe cukup disia-siakan. Karena lek, senang ana lek. Ya. Nyanyi lagu Oke, kesayangan. Mas Alex sama Bunda ya. Asik. Wes tua lho pri aku. Biasa. Aku di atas apa di sini sayang? Di atas no Kong. Oke, kok kong kowe to pri. Yuk langsung Mas. Oh, enggak apa-apa. Oke, siap. Nggih.
Bapak Ibu lan menika sepisan malih ingkang dereng foto teman-teman kasumagangan foto samangke insyaallah adicara wonten ing kalenggahan siang punika paripurna saderengipun kapiyarsa kumandang adzan duhur. Awit saking menika ingkang dereng foto kasuwun malih monggo lir gumanti foto kalian siat mojo temanten sarimbit. Teman-teman sinambi midhanget-anget teman-teman yang badhe kantor malih temantar sukipan musik lan sak menika kepareng nyonaken setunggal kadang Widuati menika suwun saking Laladan Nganjuk Jawi Wetan dina ayu Mira kirana kasuwun pinar mengajeng sumangga. Mira Kirana dalam Mas kembali hadir di putaran yang kesekian kalinya. Lagunya belum ada request lagi? Belum ada request. Badan, yo koleksi Tadi Mira. yang request di sana Oh. nggak jadi dipinangkan nih. Jambu alas. Oke, ini mau yang Ada. iya, requestnya keramat. Monggo mari tiga kemawon pada penonton ingkang putih langkung rumiyin sareng Sugipan Music BNS Audio Mbok ugi. menawi bapak ibu sing sebelah mriko wah aku ra iso rono ya. Ra iso, lalu lintas padat. Dalane ora. Iya. Seneng kene ra apa-apa. Ibu ndak mau request lagu apa-apa toh Bu mumpung ada Sukipan Musik ini loh. Kenapa Bu? Apa Bu? Sinarengan. Oke. Ya, boleh. Baik, sinarengan Pak Jakil bisa disiapkan teman-teman Sugipan Musik. Dan Bapak Ibu sekalian tentunya yang belum foto kami hadirkan disilakan kembali untuk berkenan foto dengan kedua mempelai yang berbahagia. Ada Mira Kirana kali ini Sugipan Musik untuk panjenengan semuanya. Sinarengan bersama Sukipan Musik. Kirana terima kasih. Sampun Mbak Ayu, request dari jenengan sudah coba kami hadirkan mudah-mudahan berkenan. Saged damel jampi sayah ngoten nggih lan ugi wonten katlumpen. Mugi suwan kula sakonco Sugipan Musik saged damel renaning penggalih sedaya para tamu wonten ing kalenggahan siang punika. Bapak Ibu, sepisan malih adicara menika dereng paripurna awit saking menika kasekecakno anggenipun lelenggahan tumugi paripurnaning adicara samanggih. Insyaallah setunggal lager malih saged paripurna samanggih lan menika kadang mudha tumaruna anggenipun sowan ngaturaken pasukatan dereng paripurna lan kita sewonten setunggal lagu ingkang badhe katur malih Sugipan Musik ingkang badhe sowan Deno Ayu Citra Margareta sumangga.
Yuda Margareta Matur nuwun. Ini spesial buat mempelai berdua ya Mas. Spesial Edi, ya. untuk Mas Alex juga Mbak Ari tentunya. Sangjane para tamu kakung putri kang satu kinumatan paripurna adicara paharjan prasaja ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Merajak sekalian Ibu Marsini wiwit Purwomati dumugi wasana tansah mangkira wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa lan ingkang dereng foto mangke saged kalajengaken sasampunipun sirat maca temanten kalajengaken malih wonten ing Dampar Kencana. Nggih. Bapak Ibu, tasih wonten setunggal lagon satripun samangke kampiar kumandang adan duhur lumantar kadang-kadang saking Sukipan Musik kepareng sowan malih. Oh, sekedap. Bapaknya mau nyanyi, boleh nggih ya, enggak apa-apa. Setelah ini kita break. Monggo Pak. Nggih. Wonten setunggal lagon tak berdaya ingkang badhe katur lumantar swantenipun Bapak Pak Topa saking keluarga ageng Bapak Merajak nggih. Leres, baik. Ada Pak Topa spesial untuk panjenengan, monggo. Sekali lagi nanti untuk yang belum berfoto kami silahkan setelah kedua mempelai kembali ke pelaminan. Ada tak berdaya Sukipan Musik.